wong iku cuk bencong mlayu. Nah, cuk, sinyale. Woi, woi. Cok, Lapo aku katanya menang ki lho. cok. Yo, lapo bos? Tuh nang paketan singinan. Ya wis, ndi duwe. Ya duitmu lho, wingi lak wis tak traktir ngono lho, Kak. Tapi aku gak ada duwe. Wis mbok pakai kado oleh paketan. Kan cuk sing gak ada duwe kok dipeksa. Mas, dia mas, jadi makan di mana? Kilo, bisa pengen ke sekolah, ya sudah mas. Yo, ada yo, jalan yo. Hei, dijamu. Apa mas? Ono dijamu. Kita makan mana? Kapan manan? Masa ya awas manmu. Siapa sih mas? Ngol pintar. Mas, apa tuh? Kok paling ada buang itu? Amal balak mas. Coba sih mari pulahanku. Oke, alhamdulillah paketan. Ini bos paketannya bos. Mas, iki mas, saya malah aku mas. Purane bos. Aku karo. Lah iku pulang sampe. Oh, entar mana pulahanku. Ampun. Coba sama malah.